Vlog Andi adalah hiburan warga desa. Bapak menonton dirinya sendiri. Shooting ya, Mak ya? Jadi apa? Ora kayak duit weh. Mak di shooting tok? Nobar. Video Bromo. Kalau pengen yang lebih ekstrim di kamar mandi ada kelabang. Serius tuh. Itu biasanya kan nanti kita rawat. Video vlog Mbak Asri Welas. Budidaya kan. Nobar. Di ke Manggisan, kos diri. Harapnya kita nggak ngasih tahu. Nobar. Iya, Zak. Apik, Bra. Apik ya. Apik videoku sing lawas-lawas. Masa toko mobil kudu golek dino? Yo golek dino sampe. Masa? Lha nyapa gak ndang langsung tuku ngono nyapa? Salah yo, ampres lan mete ben selamat. Ben selamat? Wong Jawa ngono. Nek apa-apa kudu di golek dino ne. Yo ta? Yo. Yo nikah, yo tumbas barang, yo apa-apa golek dino ben padha selamat kabeh dunia akhirat. Yo ta? Yo. Roh kowe enek sing takok lho, Sairah iku Purwokertane ndi ngono? Banyu Mas, aku Sokaraja. Sokaraja ning ndi enek sing takok? Desa Karangmamas. Nah, kuwi lho Sairah. Ditunggu katanya. Sairah. Ono. Enek sing takok be. Ono ning komen-komene mesti enek sing takok, Sairah iki wong ndi Purwokertane? Aku ya Purwokerto iki ya Banyumas ngono. Bagus. Ngono. Lah ke sing mbah-mbah sing salam kenal. Apa ke jamane tur ke? Kan delok awakmu to ke? Delok. Lah ya ke wong ndi ke? Kayo Purwokerto. Heeh, gawe anu barang ya. Ya, gawe vlog. Gawe vlog. Iki lagi nang mah, Bro. Jadi iki mau anu, makku cerita nek kowe tuku apa-apa kudu lapor wong tuwa ben digolek dino. Kenapa harus begitu, Mak? Ya kan dijlopoi. Ben apa? Ben selamat. Kuwi adate wong Jawa ta? Iya ta? Yo obat dicik iki. Apa ae sing kudu takok dino ya apa ae? Obate tak cendah dene. Gawe omah ya kudu takok dino. Ngapa? Mulai bangun tuku motor. Motor ya. Mobil, bikin rumah. Beli emas, emas. Beli emas. Kowe tuku emas kaya langsung tuku ra takok dino kok. Kalau enggak gitu kan terjual kepake terus kalau jajan hari. Emas nyiteng apa? Mas nyiteng piye? Harga deh. Jadi ki anu mau bar nobar video ku ning laptop, Bro. Nobar gawe tontonan wong-wong. Lo rame lo, kumpul. Ki mesti ada maunya semua. Oke, pastinya. Ndak mungkin iki. Moro-moro nunggoni wong enggak ada maunya enggak mungkin. Ya harus nomor satu. Pasti ada maunya semua. Harus wah, nomor satu anak ya. Apa tang? Oh, jadi kan kamera depan. Enggak usah, bener ngono. Ini. Ya, di ngono. Nah, jadi ngono ceritane. Ojo ngatek kowe, nunggu maju. Lah, ndak ono. Be sak menak ae lho. Tanggungan. Uang. Makanya aja stres. Wah, harus pikiran happy to, Bro. Tanggung keluarga harus happy. Oke. Happy asmara banyak. Oh, ugal-ugalan ngomongin. Emangnya happy. Kebanyakan anak, banyakkan ponakan ya. Banyakkan ponakan. Ji, jaki, loro, telu, papat, biyuk, limo. Tambah. Urung siapa? Mak se, Linda. Oh, 6 loh mak. Gak apa. Dek bengi anu dek bengi, 2 hari sebelumnya iki tuku iki sop torpedo tak dom di gua jadi kodoh ratu ya tak tuku anu bro aku ning Madiun jalan-jalan tuku sop torpedo terus tiap rumah tak kasih 2 bungkus terus oleh cerita iki isuk di gua mambu malah mang deso arek sing gak duyan ilat apa? Desa. Oh, mantan kampung. Sopan kampung. Sop torpedo tiba-tiba. Sopan torpedo. Dek bengi iki, dek bengi tuku bebek. Lali gak nggo dhuwit ya, Mak.
petang sih. Tak kok mak e. Jupuk nang ATM. Jupuk nang ATM akhire. Mulih di kono ATM. Tapi dipangan bebek nek mengki. Sudah tradisi. Apa? Aku ngomong jaya ge tenan gak ngopo. Gak. Gak. Lurus saya sepaneng. Jadi ngono, pokoknya ceritanya ini ngono bro. Neng desa ini apa-apa kudu izin orang tua ya mak. Moro-moro tuku, aku tuku motor KLX lo gak takok kowe, gak takok apa sih nih? Gak takok dino langsung tuku. Kan yo apa-apa, bukti ini yo selamat aku. Ya kan karena kan gaspiro ake KLX, kan. Iki kan sing numpak wong akeh kok ono mae sing numpak ono pae iku kabeh melu. Kak sepiro akeh PKL tukuku selawe kok. Maksudnya wonge sing numpak. Aku tuku laptop juga gak takok dino. Tuku HP gak takok dino. Gak, HP laptop gak perlu. Gak perlu. Gak mae kok nang HP kok. HP-nya rusak. Rusak no. Tuane sing apik ben dicekel dhewe. Ngapa biasa lho. Tak kae sing layar sentuh malah bingung mbok pencet iki kabeh. Layar sentuh iso ora? Kon ngajari mbok warai. Tenan ora? Iya, padene ngedoga-oga omah kae lho. Gak kowe nentekne paketan kok. Wifi-ne saya mbok entekno kok. Kapan? Iya, dadi nang ngemae Mbak Mbak Sairoh karo Mas Didi usah nek wifi, tapi sing entekno Zaki. Jos iki lho. Gue apa melok bayar? Enggak. Enggak. Semua bayar ibumu. Enggak. Enggak. Omongan lo sok tuwek lo no. Ya apa wingi? Kawan mudun ngancani anu. Piye? Anu. Anu jup ene ene. Ah. Apa jeneng? Jupuk ada baju sak? Oke. Okay. Lho kok oke sing dek bengi lo kok dek bengi lo. Oh, alah. Jupuk ada baju sak? Repot wong tuwek ae. Andalane saiki ngono. Nek dikongkon. Nek dikongkon. Wis tuwa iki, umur wis dhuwur. Umurmu piro kok dhuwur iki? Wong bocah dik ngi sore kok. Ndik wis ora apane kuwi lho sing dik ngi sore. Aku wis tuwa. Wong wis taun, tuwa le sapa? Suarane digedhek-gedhekno. Ben ketok. Suarane wis tuwa ya digedhek-gedhekno to. Ambumu lepenguk. Wis ta bagi wangi kok. Pengge deodoran Jak. Ben gak pengu. Deodoran iki minyak iki ketiak ngono. Wes, nyah kameramen, kowe tugasmu. Kowe po hari otong? Hari otong e. Wah, gak enek mase, gak enek lek. Nyeloke lho. Ya ora apa-apa, wis kenal lho. Kowe kancane. Lah kok karo aku ya Sairo. Karo kowe piye? Nyeloke ya Sairo ngono. Ini nyelok mak kowe kadang piye? Ano Tina. Hah? Tina. Wes kulino. Wes kulino. Kaya kancamu akrab ya. Bebi. Nyeluk wong ra enek ngarepe. Aku kan nglanangi dhewe to ning kene. Nglanangi dhewe. Lah kae opo kae digendong ke kanan. Lanang opo adikmu, adikmu kowe nek nesu adikmu mbok keprukno. Ya ta apa? Diajar to we. Ngawur we, kekerasan we. Kowe anu, bilar we. Bilar. Wis baikan wong saiki. Wis baikan e. Wis nang aku wis ben delok. Wis apian wis. Wis. Ya, wis. Jak. Piye Mak, sido tuku HP, Mak? Sido ta. Aku tapi nggo HP ku, HP ku sing lawas tak gowo mulih. Tapi rada rusak. Rusak ora apa-apa. Kenapa apa? Enggak. Sebenarnya lagi ngono. Wis sing HP iPhone ke tak nggo iki. Maneh, Mak. Wis, wis, wis. Kae Joli to. Joli to. HP iPhone ku tukune 14 kok arep njoli HP. Wow. Enggak apa-apa. Ning desa ora ana sinyal. Tuku Nokia ae, Mak ya. Eh, Nokia sik ono ora saiki? Cek, sik ono. Ning ndi tuku Nokia? Ada kae. Mana sing ning Samsung ae lho kae. Oh, anu layar sentuh. Layar sentuh ya. Di tuku Mak HP-mu, Mak. Ndi? Tak jodohi HP-ne Mak e. Rene Mak e guys. Jadi ya. Wah, awas dah. Berarti wes gak mengikuti perkembangan zaman Mak ya. HP-mu iki ya. Iki mau, mau kan enak sing iki, sing anu enak sing komen-komen terus tak wacana ning ngarepe makku. Video-video lawas tak tontone ulang koyo videone Mbak Sri welas tak tonton ulang ono sing komen umroh ne makmu pakmu numpak bis ditonton kok no.
Arab neng Arab Saudi. Ya kan. Pamati neng kono karo dulure. Bingung rasa balik lah. Tiwas mati neng kono dulu. Ya wong wong umroh no wit. Anu disenangkan orang tuanya diumrohkan. Nakas yo gelem ora kas kok. Nek atas gelem. Gelem ora kas. Tapi ning ngarep lho, mak kowe wadah win numpak pesawatnya berjam-jam pirang 8 jam. 8 jam ning dhuwur. Kowe dadi ndelok laut kowe ora wedi. Kowe wedi gak numpak pesawat? Kowe wedi berapa? Gak. Tapi tahu numpak pesawat? Gak. Ora tahu. Ora tahu. Jelas ora tahu, Pak. Ya. Aku yang wedi numpak pesawat. Latihan ke Bali naik pesawat. Boleh open di Bali. Ning gone Mbak Marmi. Iya. Nek Wahyu mantu besok numpak pesawat. Oh Wahyu ya bojone sapa? Wah ya. Parah. Arep do numpak pesawat. Terus apa maneh? Apa wingi kape bangun apa bareng? Bangun. Arep dijebol. Jebol. Lah arep dijebol. Lah kok dalane engko sono lemari. Oh, yang dijebak direnov naik pula. Oh, anggaran naik. Entah ada duit esok ya. Entah duit. Ini kau sebangga. Iki sebangga ya. Biar apa? Biar mas, gak bangga, gak bela. Biar nak ya, lemah ya. Kau bersyukur kau ini. Mana saya dibangun. Lah yo. Dah kau arti jebol naik sedingnya. Sedingnya mana bangun suwi nak kicik biar rau. Anu, kau tuh pirang dino beres nih disuwek-suwek no macet toko ngono makanya nek anu tukang bangun nih ngono apa kayak enek job ke depan nih disuwek-suwek no iya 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 seminggu ya iya orang dino dari seminggu ben anu durasi ben kerja terus deh ben bayar anak deh paham aku trik yang desa wih trik ya tapi jare Mas Didik ini wis kare nerus notok lho pak nerus no apa ki sih leren jebul ngerti bangun nih anu anu minyak aku tak ke Mas Didi. Piye Mas Didi? Pomo. Pomo jebol iki biayane piro? Ya siapno 20. Ya. Ya. Tom, gak mungkin 20 iku bablas. Awale anjen 20. Momor-momor saira telepon. Kurang iki. Tapi aku iki pembagian cuma laporan. Wong kene kan lapor. Tim audit. Moro-moro anggaran membengkak. Tapi ini belum kebeli. Tapi ancen anu ngrenop iku larang tenan. Ya. Wong tak gawe anyar. Heeh. Aku iki anu mir Mas Didik tuku iki lho. Tuku apa? Heeh. Keramik e 10 kros aku dulu. 10 juta. 10 keramik ngarep buri 10 juta. Dadi teko kono kan urung semene urung pasir. Iya. Mosok mbah. Larang bro ngrenop omah iku. Omah tak pikir kurang sedus iki berarti. Entek piro? Akeh kok. Bu kurang. Kok aku ngramik tak ada. Iki pomo omah iki diitung ulang no enteke piro? Gak sampai 100 tapi. Banyak. Kali akeh 100. 50 ya. 50. Habis 50 kalau 50 juta. Bagus sampai. Satu sana kabeh. Nah, tidak apa. Kan kan gak cuma kan tambah sekilo kan buruan nyara-nyara kayu nih. Enak 100. Iya. Ngrenop ngene tok lho, Mas. 100. Kayune 8 juta kok. Neng ngarepe nek lapangan ombo anggo di Basri ndang tukunen sak. Kuwi didol kok. Mau ngentaren dhuwit ya lha iki tak embokti. Didol pira karo mbokti? Kan didol. Kuwi ombo kuwi biyen dikae. Paling ora didol. Dikae bal-balan biyen. Tapi neng desa yang omah gede-gede iki ra kanggo. Saiki terop lek ada acara. Iya toh, maksudnya omah ombo-ombo ning desa paling sing digawe ya gawe turu tok. Wis ning arep TV. Heeh. Orang kanggo, gak usah gede-gede. Ini kamar yang kosong. Wis kurang menit sih. 8 menit. Oke, cukup. Jadi ngono ae iki keluh kesah desa, Bro. Ngono ae. Jadi kira-kira gimana badan audit keuangan? Badan audit sairah keuangan negara. Sairah iki. Suwi gak mulai Purwokerto, ya ora? Ya. Weh. Berapa tahun? 6 tahun tidak pulang. 6 tahun merana. 6 tahun merana jadi weh direkam Sairah. Sairah. Weh. Wis ngono ae. Ndang closing. Sing piye gak ngerti ya. Ndang to ayo. Wis sakmene ae videone pokoke aja lali dilek ya. Terus dia ngono. Iya. Ya rasane langel kok.
repot wong tuwek. Ngeteke ora sedeng ngeteke. Ngomong ya. Wes patene.